Ceritane ana wong mancing, raine malah kaya cacing. Piye iki ra entuk-entuk iki? Peh, boncos tenan yen ngene iki. Ra entuk-entuk. Kadek mau lho padahal. Menengo mancing iki sabarno lho. Iwak do mlayu kabeh engko. Menengo. Ternyata Mas sumpek nih. Kayak nanti ya. Iya. Kacang burung kepeme. Ini dipeme hasil. Ini garing pitili dijual ya toh. Jadi duit kena nggo dolan. Ya mau wening. Ayo sumuke golek angin wae. Muter-muter golek angin. Masuk cocok hawane. Golek angin sih. Oke. Cari udara segar. Ngopo mati bareng. Kira sekolah ho? Lah ngopo? Ayo. Apa? Apa ki? Mancing main tuh kok ngene. Nyoh, pen. Ra cetha iki mancinge. Ayo iki yo. Betul. Biasane kaya selamat karo sing bisu kae. Apa dudu ya? Coba balang sik. Oh iya, Parjo. Selamat. Selamat karo wong bisu kae. Oh, selamat. Biasane selamat karo sing bisu kae. Hei, cacate. Kok mancing raja-jake mancing hasil endi? Rene hasil boncos. Endi? Kowe iki mancingi endi? Hasilmu endi? Rene hasile boncos lho mudeng ora iki, gawe wong semruweng yo. Jumlah ki. Kok iso-iso ngejak wong kaya ngono ta, Met? Wong kaya ngono mbok jak. Oh ya iso akur ngono lho. Gumen aku karo kowe. Beh. Enggak habis pikir aku. Pikir ding. Beh. Lah tekno renek kanca neh iki. Yo terpaksa ngejak iki. Mas yo marai saya mumet aku yo malah ngejak cah iki. Lho iki gendeng ngono. Ki apa to, Met lakon apa ganjaran? Mancing mah. Iki kaline main aku nggo iki gedene lak mene lho. Kandhani aku yo mumet dhewe iki. Astagfirullahaladzim. Hei. Jen, goblok tenan iki. Nggih. Oh, nggo iki ngene mau nemu ning ndi jane? Mbah mau aku yo ora reti titene anggo iki lho. Oh gendeng. Ndak cetha. Apes aku mancing ngat awan ra entuk-entuk. Iki yo gendeng. Omahmu enek lawuh ora? Aku ngeleh.
main madang. Anu Met. Ya dengan berat hati ya. Nek gelem tak dangke sik. Nek arek mangan langsung kan nggur sego aking. Nek doyan ya sego aking entah lagi di PM kae dimakem. Nek gelem yo enteni sik tak ngedang sik. We kancanono aku ngedang maro omahku. Ya wis ngedang sik ra apa-apa. Hei. Hei. Ayo melu aku. Hah? Melu aku. Hai. Wah. Bisune mau malah nyandi mo. Reneki. Lek mah kaya lutong wae medho ora. Medhu kan pecicilan hae. Kok kancani sik lho, Mat. Iya. Iki wong kaya ngene iki arek digawa. Lah piye mesakne? Ya wis ya, gak apa-apa. Ya kon dadek geni iki kok. Ki arek numpak ndi? Ya, Sing ngrepoti. wae anu sik lho, Mat. Iya, santai. Nah, teko omah. Ngewu-ngewu kowe. Aduh Nah. Jane sok ngejak sapa to kowe, Mat? Buh rarti. Mbak isik tenan lho. Iya, santai. Enake ngene iki lho, Mat. Wis ngene iki. Nek gelem yo gak apa-apa. Ora rasah ngedang kowe iki jek enek turan iki. Iki jane jatahku. Gandhe kowe jare luwe. Iki ngopo, he? Iki ngopo iki? Ampuh rarti ya wis. Sambel keneh piye? Ya ora apa-apa. Yo. Oke no, sambel ki sik. Sambel ki sing enak lho, Jo. Gen mantep. Oke no, Mat. Iki lho wis. Tak redikan lombok. Mampus we Mat. Ya, sambelnya pedes super iki. Wis, Pak. Weteng kena. Yung. Tunggune njaba Mat. Wis ning kene timbang nggur nyawang tok. Mari sempelah. Wis njaba wae. Dadi. Ya yen ijo Jo ngene nesu. Kowe diudut ora? Iki lho, sepo. Enek udut aku. Iki njaluk sik. Ental jaluk. Udut jaluk. Apa neh? Mumpung duwe iki sesuk digoroki selama metu getah iki. Ndang. Ya aku nek udut ra duwe. Dene sego. Nek gelem sego. Ya ora rane. Ya wis tak tunggu jaba lho. Butuhe kudu sing enak sambele. Wegah aku tak buak ora enak. Biar goblok. Kasih moto banyak biar goblok. Biar selamat goblok. Sambal kurek mantap iki. Mampus kremat. Ya. Super ya. Gen wetengmu yung awak wis mentiyung gitu. Ini. Wah, lucu mesti gini. Ya, prank deh. Mantap. Weh. Mat. Iki rambok goi. Metu. Wah. Iki bahaya tenan kayaknya. Iki segoku garis sithik. Kayak sithik weh. Selamatnya kayak sego sithik. Kakean ya aku men, goku sithik aku sore ramangan no carane ngene iki.
Iki ajak kanca barang cah kene. Jan kentus tenan kowe. Iki wis iki anune wae. Nah, ini adil. Wis masuk iki. Gelem pangan ra gelem ya wis. Enak ya nggo iki. Wis. Mampus iki. Ya, Mat. Wih. Nah, penjalaanmu iki ya bonusi tempe iki. Iki tempe nih. Rusak meni lho Jojo. Ra wareg aku. Ya nek iki, Mat. Nek gelem ngerti dhewe to sego kumu garis sithik. Lah engko nek tak kabehke aku sore ora mangan. Nek gelem iki ra gelem ya wis sambelke lho. Effort iki nyambel ngene iki. Jal lho enak iki sambelku. Gak pedes iki. Ya. Enak iki. Jal weh. Iki to. Ra apa-apa cah cilik man yo sakmene cukup. Madang sik. Ya mat dimakmet. Siap. Berdoa sih. Pimpin doa. Yo. Ah. Iki malah ngopo? Ah, pimpin. Yo, wis tak pimpin weh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima. Bener ora? Weh goblok ngono. Tak pimpine weh. Yo, ndang yo dipimpin. Sing tenanan. Iya iki meneng. Wis duwe iki. Iya. Berdoa sih iki rung Berdoa mudeng ora. Yo. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Madang. Masa doane ngono iki? Heeh wis. Oh lah iya. Penting bismillah. Oh lah iya. Meneng. Nyanyak sambel ngono. Ya, ndang iki enak iki mat sambel iki. Apa? Tak iki mat Siap no. Menyambelok ya pinter men aja. oh kandhane kene tau dididik Chef Juna barang kok. Chef Juna. Oke, iya lho. Mosok didik kowe. Iya. Lah nyatane enak lho. Wis ya diimbahi neh. Iki enak iki sambele. Enak to? Terus wis pedes aja. Apa iya? Ya sing ngene iki. Ya manis di awal, pedas di akhir ya to. Iya sing ngene iki. Ya, diombahi. Ya. Yo. Enggak emet. Siap. Ki sapa to jenenge? Ora ngerti aku yan. Lah iya. Ngopo? Cangkemmu tak nyonyok lepek lho. Apa? Pedes. Heeh. Tambahin lak ra pedes. Heeh. Ora diombe to, Jo. Kang duwe. Matane pedes kok ngene kok. Kang duwe. Mulai ono. Apa ya? Iya. Suwun. Oke. Pedes ora ngiram. Montok rangisai, madang rangisai. Mulai ora. Mulai. Nah, repot tok. Wis, cacah do mulai lak, do. Tengi loro kabeh ngonoan. Mudar wis to. Sambel wah. Jangan tabuhku cik utuh. Aku cik utuh, Man. Jangan pedes banget kan. Yo. Dah wong loro emo pengen dah loro enggak dah. Aku sih. Ya bocah ya kenceleng. Tengku lara tenan. Iki wetengku lara mudeng ora. Parjoin gerogok sambel pedes ira ngiram. Tengku lara tenan iki. Iki meneng kok nek wong krasa ngising bareng kok. Nek wani jero lagi. Tengku lara tenan iki. Renek. Iki metu ono nek wong ngising melu wae.
Ini mati. Piye caca? Ngising ra iso ngising iki. Woi, ki ngopo malah melu payu wir metu. Ora ngerti wong rasa ngising mbok. Bos. Banyune mati. Iki jane ngopo kan mau kintil silit ha iki lho. Wis mencret. Oke bocah. Iya yo migaton ora arti nek wong teng lara. Oke bocah kucel oke. Wih, iki nek watu iki. Ya ngene iki nak yo. Penak. Yo niki lho, atu wis duwe dhewe aku tak sumpel silit. Ngono ngece. Kudu protes Parjoso iki. Suambele pedes irang-irang. Wes Parjo iki. Gawe gara-gara tok. Kucluk kowe kucluk. Watu gedene sakmono nggo sumpel silit iki. Kucluk kowe, ora watu ngene iki lho. Lho. Heeh, wis sakmono. Taimu ya cilik kok. Wah. Marani Parjo iki kudu protes. Bocah kucluk dikon gawene samblok pedes irang-iram. Bayu. Iki kok kintil. Hai. Ya, ini karman pedes ngombe kopi. Bah. Aman. Jo. Ini nyapor ini neh. Bedar ndak mangan. Sambelmu mau iki mbok kei lombok pira? Yo, jeneng sambel mesti pedes to. Kowe ora ngerti ya, aku mencret iki. Oh iya. Endi? Lah ora ono. Iya lek tak sumbeli. Iki apa ta iki jane? Iki lho gak mau kintil silit. Hae kok ora ngerti wong. Wah, ranjrak jenenge wong ngombe. Kan ning masjid ana sik lho, Mat. Ning masjid wae. Ning masjid wae. Banyune mati engko. Ora ning masjid wae, ning masjid. Ning masjid tak terke yo, tak terke. Dang iki lek sing iki. Kae kan kamu mbok cara Tinggal. dijak wae timbang urak ngarek kae engko. Cepetan lho Jojo. Alah. Iki ngopo jare? Iki. Cepet aja. Aduh. Wis tak terke lho, dah cepet karo. Gila, langsung sing. Midok. Midok. Langsung sing. Mampus. Wiki mengo. Wah, lega tenan iki. Parjo yo kocel kok. Aduh. Piye to ki? Iki sing dhewe durung numpak ya wis do mapan dhewe. Landang. Mulai ya? Heeh, mulai. Wis lega aku. Ya iki mau tangising iki. Oh, kocel iki. Ya wis. We ra krasa ngising to. Tapi mambu tahi, Mat. Ya. Mambu tahi tapi wong. Kecirit lu. Wis terke wah. Ning dalan ngono. Ya. Boleh ya, Mat? Ya.
Wis, Kang omah iki, Mbak. Wis, lega aku. Ya, Lah kocok kok wis. Ndek mau tak prank soalnya. prank matamu lara tenan iki. Kok pedes tenan to jane ya ora. Lah aku ngasih mentret. Iki wis kena ketirit wis. Wis mulai. Iki mulai. Midok. Mambu. Midok. Kamu nih sih ya. Yo. Hati. Ya, Iki main ngendi? ora roh kon Wis, rono lho. Yes. Hidup senang setiap hari melayang asik. Saya sudah mulai selaya turu. Enak iya deh. Turu sih.